Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hendak sik nyang sawah lur, iki anak wong arit napa mboten? Lah tindak isih lah kae wis enek bongkoan enek galengane berarti enek wong arit lur. Ternyata enek wong golek damen terus nek nggen kula niku nek panen enten ding golek damen lumayan lur, enten ding iwake ngarit kalih wusung. Dadi tenagane rada nyopak lumayan. Nek ngene jenengan niku nek panen sisteme pripun lur? Napa burungan napa nggih enten ding tandur ngewaki ngoten nika? Lah nika etan kali nggih enten tiyang drep ngarit pari nggih enten rencange dadi ning mboten enten wong golek damen. Niki panane rada kelong lur masalahe tingali napa mosone napa pripun bosok damene. Regane gabah kalih beras niki nggih mandhap lur, nek jenengan pripun? Nggih pun arep panene rada kelong, regane gabah mudhun disyukuri mawon lur, sing penting sehat awake. Dan niki mantuk riyin damel sarapan niki ajeng kula goreng gedhang kalih digodhog sepe mawon. Soale ndadak niki wau mboten ngerti nek enten tiyang ngarit. Lah nggih niku nek kula goreng gedhang senenge tangene iki lur, mbuh senenge tak penyet-penyet ngeten iki. Lah nggih langsung mawon digoreng tengah minyak panas sampun gede-gede genine mengke malah gosong. Lah niki nek goreng gedhang ampun disukani gula pasir ya lur, mengke marai gosong. Lah nek pengen manis ditambahi gula miki mawon sekedhik. Ampun kuning-kuning mengke mandhak gosong padu mateng mawon. Lah niki pun mateng garek siap muter nyang sawah lur. Iku mimike tae sak jimbeng kae lur. Nggih kenggo lur mangkat, see you.